Bismillahirrahmanirrahim. Wa kataba lan kirim surat sopo Al-Hasanu Syekh Hasan Basri ila Umar bin Abdul Aziz maring Umar bin Abdul Aziz. Nggih, leres niki. Rahimahumullahu ta'ala amma ba'du. Fakhof mongko wedya sapa sira, isine fakhof mongko wedya sapa sira mimma sangking barang khawafaka kang meden-medeni kaing sira sapa Allahu Allah. Wahzar lan wedya sapa sira mimma sangking barang hazaro kang meden-medeni kaing sira sapa Allahu Allah. Wahud lan ngalapo sopo siro, Wahud lan ngalapo sopo siro, mimma sangking barang fiya daika kang ing dalem tangan loro iro, lima krono anak krono arai barang baina ya daika kang ono ngarep iro. Jadi asal lima baina yadaika lima maring panggonan baina yadaika kang ing dalem antaring tangan loro ira niku maksude tangan loro niku kiwa mbek tengen lah antarane tangan loro nggih ngarep niku ngoten baina yadaika niku baina yadaini ka ngoten mudhof niku nek duwe non-non ilang nek duwe tanwin tanwin ilang baina yadaini ing dalam antaranya tangan loro ka siro ngoten. Lah ngoten niku mboten oleh kudu diwaca baina yadaika ana ngarep ira. Jadi panggonan sing antarane tangan loro niku nggih ngarep bener niku ngoten. Baina yadaika ana ngarep ira. Jadi wakhud mimma fi yadaika niku barang sing no tanganem kuwi kuwi jukuun kanggo barang sing no ngarepem. Jadi barang sing jadi bandam ki jukuun kanggo barang sing no ngarepem, mega barang sing no ngarepem kuwi yaiku ya mati nang kuburan swarga neraka niku barang sing no ngarepem. Wa khud mimma fi yadaika barang sing nang tanganem jukuun lima baina yadaika kanggo ngarepem, ngarepem ki eneng apa ngarepem? Eneng pati, eneng kuburan, eneng swarga, eneng neraka ngarepem kuwi. Fa indal mauti mongko nalikane mati yaktika tumeka ka ing sira apa al khabaru kabar al yaqinu kang jelas. Al yaqinu kang yakin, kang nyata wassalam. Wa kata balan kirim surat sopo Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz ilal Hasani maring Syekh Hasan Basri yas'alu jaluk sopo Umar bin Abdul Aziz ayya izo eng yento nuturi to nasihati sopo Syekh Hasan Basri hu eng Abdul Aziz fa kata bamengko kirim surat sopo Al Hasan ilaihi maring Umar bin Abdul Aziz amma ba'du. Sawise kang sinebut fa innal haula mongko setuhune pekewuh al azama kang agung wal umurolan pira-pira perkara al muhdiati kang nyusahake iku amamaka ana ngarep ira. Wala buddha lan ora kena ora laka kedue sira mim musyahadati zalika sangking ningali mengkono-mengkono al-haula al-a'zoma imma bin najati ono kalane kelawan selamat wa imma bil adbi lan ono kalane kelawan ciloko. Jadi Syekh Hasan Basri kirim surat nasihati nenggone Rojo Umar bin Abdul Aziz isine nang ngarepem niku ana barang sing gedhe, barang sing medeni yaiku akhirat. Ki nang ngarepem mesti kowe bakal nemoni barang sing gedhe, barang sing medeni, barang sing niku.
keadaan nemoni kuwi kena uga anjene kowe ya keadaan slamet, kena uga kowe keadaan ciloko. Wa alam lan werwa sapa sira anaman setuhune uwong hasaba kang niti-niti sapa man nafsahu ing awake man robiha mongko bati sapa man. Waman utawi sapane wong iku ghafala lamun lali sapa man anha sanging nafsahu khosira mengko tuna sapa man. Waman utawi sapane wong iku nadzara lamun angen-angen sapa man fil awaqibi ing dalam akibate naja mongko slamet sapa man. Waman utawi sapane wong iku ato alamun taat sapa man nurut sapa man hawahu ing hawa nafsune man dola mongko sasar sapa man. Waman utawi sapane uang iku halima lamun aris sopo eman gonima mengkon jarah sopo eman. Waman utawi sapane uang iku khofa lamun wedi sopo eman aminah mengko selamat sopo eman. Waman utawi sapane uang iku aminah lamun selamat sopo eman iktabaro mengko bisa ngalap ibarat sopo eman. Waman utawi sapane wong iku iktabaro lamun bisa ngalap ngibarat sapa man absara mongko bisa ningali sapa man. Waman utawi sapane wong iku absara lamun bisa ningali sapa man fahima mongko paham sapa man. Waman utawi sapane wong iku fahima lamun paham sapa man alima mongko ngerti sapa man. Fa in zalalta mongko lamun luput sapa sira farji mongko baliyo sapa sira. Wa idza nadimta lantet kalane getun sapa sira faklak mengko lerena sapa sira. Dadi menungso niku ora angel-angel ngono Mar Umar. Wis pokoke angger rumangsa salah ya wis nang bali ngono wae. Rumangsa salah ya wis nang bali ibarate wong mlaku dalan kene iki salah ta bener? Oh salah sing bener ana kae ya wis nang bali ngono lho. Ini kita dosa tak lakukan lagi. Angger wes nang lara nak wes nuko. Nanti gua menungso kon apa piye dah? Yes pokoknya angger rumongso salah nang gendang lara nuna sape dah? Jadi rasa mulu-mulu nih menungso nih angger luput salah yo wes nang lara nuna. Dan nek gua ngerasa getun yo lara no. Pergawean sing buat getun niku. Nek gua ngerasa getun, dan orang ngerasa getun yo wes dah. Nayo-nayoan nuna lo. Wa idza jahil talan tetkalane orang ngerti sapa sira fasal mongko takono sapa sira. Kira-kira kok wangunane kowe ora paham ora roh takono ngono lho. Wa idza ghadib talan tetkalane srengen sapa sira fa amsik mongko ngekeros sapa sira. Yes pokoke gandengane kuwi ngono. Wong iki wangunane kudu muring-muring ngono ya nang dimpot. Soale yo yes, ya bakal ngerusak larian barang muring-muring bakal barang serengen ngono iki yes. Wa katabalan kirim surat sapa Muttarif bin Abdillah Muttarif bin Abdullah ila Umar bin Abdul Aziz maring Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu amma ba'du. Fa inna dunya mongko setuhune donya iku daru ukubatin desa siksa. Jadi dunia niku desa seksa. Tegese nggih piye wae niku nang dunia niku ora penak. Sing ibadah ya ora penak, golek duit ya ora penak, turu-turu ae ora penak. Wis pokoke ngoten, dadi rakyat jelata randi popo ya ora penak, dadi pejabat ya ora penak. Wong ngajane desa ora penak. Fa inna dunya mengko sedune dunya iku daru kubaten desa ora penak. Wis pokoke asline ya kur sawangane konoke kaya penake kur ngono to. Dunya niku ngaji ngene nggih mboten penak. Ya kesel. Nek ngaji mbok arani gak penak, ayo metengkrang nang warung. Jajal rasane kok kula arep penak suwe-suwe. Ngaji wis asa ngaji wis libur. Mulai kopi nggowo rokok metengkrang nang warung ngono kuwi mbok rasakno rondo. Rontok rane sak jam nek wis ora penak. Ya sing ngono iki donya. Aja lah ya metengane warung seneng-seneng ngono ya ora penak. Soale ya ana ing bare. Walaha ya jema'u. Walaha lan napa niku? Lan maring donya, maring donya ya jema'u ngumpulake sapa man wong la akal kang ora anduweni akal iku maujud lahu kudu iman.
Jadi uang ngumpulo dunyo niku uang sing randuwi akal. Wabiha lan kelawan dunyo ya kena, mbok maknani dunyo ya kena. Biasane kula sampean niku nek maknani dunyo niku umum. Nek dunyo niku duit. Ngoten biasane kan ngoten. Tapi nggih padha mawon. Mulane wabiha lan kelawan dunyo ya getaru. Kebujuk sapa man wong la ilma kang ora on anduweni ilmu iku maujud indahu ana ngersane man. Dadi wong nek ra duwe ilmu kebujuk dunya niki utawa kebujuk dunya niku. Fakun mongko ana sapa sira fiha ing dalem dunya ya amirul mukmininahi ratune wong mukmin iku kal mudawi kaya wong kang nambani jurhahu ing catune mudawi yasbiru sabar sapa mudawi ala sidati dawai ing atase abote napa niku tombo lima krana ana barang ya khofu kang kuwatir sapa mudawi min akibati dai saking akibate penyakit. Jadi kowe iku mar urip nang donya iki pokoke kaya wong nambani catu, wong nambani loro, nambani penyakit. Maksudnya ya dibetah-betah nang ngombe paite jamu. Ngoten. Mergo nek ra mbok betah-betahno paite jamu niku ya tambah nemen loromu iki ngono. Ngoten niku. Wa katabalan kirim surat sapa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ila Adi bin Arta tin maring Adi bin Arta amma ba'du. Fa innad dunya mongko setuhune dunya iku aduwatu auliyai. Iku aduwatu auliyaillahi dadi musoe waline Allah. Wa aduwatu a'da illahi lan dadi musoe musoe Allah lan dadi satrune dadi musoe musoe Allah. Fa amma auliya'uhu mongko anapun utawi para waline Allah iku faghammat mongko nyusahake apa dunya hum ing auliya. Wa amma a'da'uhu anapun utawi napa musoe Allah iku fagherat mongko napa niku mbujuk apa dunya hum ing ada. Jadi sak tenane ngono dunya niku musoe waline Allah ya musoe satrune Allah. Maksudnya sak tenane dunya niku ya ya dadi musoe wong apik ya dadi musuhe wong elek ngoten. Dunya niku sak tenane ya musuhe wong apik ya musuhe wong elek ngoten. Lah maksudnya dunya dadi musuhe wong apik maksudnya kan nyusahno nyusahno iki pasti mati. Lah wong kula sampean niki ya nyekeli duit okeh ngoten nggih bingungi malah kadang-kadang niku anune wong ngaji petai wis mancep lah karek lah nggih cetek berarti mancep kleru nang dhuwur cetek kan dhuwur kurang mancep nggih nggih ngoten nggih dunya niku mbliduki nanggone wong elek karowan niku dadi wong elek niku ancene yo ya dadi wong elek iki perkara dibridhi karo dunya. Kongkon apa? Kongkon ngurusi dunya dadi dhewe dadi wong elek tegese ora keber ibadah. Iku wong elek. Nah wong apik anjene yo nyusahno ngoten mawon. Nyusahno. Niku dunya niku.